Uthara. Iya, Kanjeng Rama kula ingkang sowan. Kene-kene anakku wong bagus, Nger. Nyata kowe sing bisa njunjung derajate wong tuwa. Kabukten kasektenmu bisa ngundurke para Kurawa. Nyandung duka Rama. Estunipun ingkang ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina menika sanes kula. Ingkang ngunduraken wadya Ngastina menika muhung Keng abdi pun Wrehatnala. Malah kepara kepareng matur ingkang abdi Wrehatnala menika Keng wayah piyambak Arjuna. Jagat Dewa Bathara Wrehatnala mau Janaka. Nggih. Sedaya ingkang awula wonten Wirata menika keng wayah para Pandhawa. Juru Lurah Pasar Kangka menika jebul tinemunipun keng wayah Puntadewa wondene Balawa menika pun Werkudara. Lho pupuh-pupuh kabeh Pandhawa.